Oasis Call. Nate ono wong donga niku diamini dan disuting. Mandar loro nemen, penyakitnya enggak sembuh-sembuh. Anak-anaknya jadi anak durhaka, hidupnya miskin. Waduh, dongane welek kabeh. Diamini ngoten niku. Sing donga mbek sing ngamini padha kepleke ngono. Lah karo sing lho niku anu lho, terekam lho niku. Semoga hidupnya susah. Ngono ari lak medeni ta. Semoga dikasih penyakit ndak sembuh-sembuh. Waduh, anaknya durhaka semuanya. Waduh, dungane jan welek. Ngono lho, ngono sik dipercaya mbek wong. Kadang kene sing ndongakno apik ae dianggap maca belah. Repot ngeten-ngeten. Kadang nglurusno nggih, nglurusno sesuatu niku kan ewet nggih. Coba kula tanglet jenengan tanglet. Mungkin jenengan jawab nggih. Kula niku mboten nate kabeh sudah paham. Masjid paling mulia sak donya kan mek telu. Masjidil Haram ten Mekah, Masjidil Nabawi ten Madinah, Masjidil Aqsa ten Palestina. Lah ana wong ndonga ngeten iki sampean ngakoni nomor. Lak kula ngakoni. Ya Allah, mugi-mugi Masjid Baitul Izzah. Ini Baitul Izzah. Ya Allah, mugi-mugi Masjid Baitul Izzah jenengan paringi barokah, jenengan paringi kesayan kados Masjidil Haram. Ngeten iki akal sampean nerima? Nerima. Wong intine ya Allah jenengan dadosaken Masjid Baitul Izzah niki angsal barokah kados Masjidil Haram, ganjarane berlimpah ganda kados Masjid Madinah. Kan enggak masalah ndonga. Lak ngeten ya no. Coba sampean pikir. Masjid Baitul Izzah iki luwih mulya tinimbang Mekah ya apa ya? Ayo sampean pikir iku. Lho ono sing ngomong ngoten niku. Ono sing ngomong tapi duduk masjid kene. Ngarani masjidil lebih mulia dari Mekah, dari Madinah, dari Masjid Aqsa. Ngoten niku kula lurusaken dianggap kula benci lak repot ngoten. Dan niku videone ono lho. Masjid Alawi, Masjid Balawi Tentarim Yaman itu lebih mulia dari Mekah dan Madinah dan Masjidil Aqsa, bayangno. Coba malih. Mantun niki kan wonten Rebo Wekasan toh. Ngerti Rebo Wekasan nah. Terus Gusti Allah nuruno balak syarat-syarat. Terus ono wali ya Allah, mugi-mugi diselamatkan saking balak. Ono angin gede, ono udan terus bledekan. Ya Allah, jenengan redahaken udane. Ya Allah, bledekane jenengan redahaken ya Allah. Angine jenengan redahaken ya Allah. Akhirnya langsung mandek kabeh. Akal sampean nrimo toh? Nrimo. Lak ngeten, coba. Akal sampean nrimo gak? Ono wali ngomong ngeten. Gusti Allah lak nuruno balak kudu izin aku. Lak tak izine ya mudhun, lak gak tak izine ya enggak. Akal sampean nrimo apa enggak? Gini ku sing kula rusaken nggih ngoten niku. Malah kula dianggap benci lak. Lak ono wali donga ngeten. Ya Allah, muga-muga tiang Islam sing tasik kata dosae dereng sempat tobat pun sedo ten neraka, mugi-mugi jenengan sepunten Gusti, siksane jenengan ringanaken Gusti, mugi-mugi nerakane jenengan ademaken Gusti. Akal sampean nrimo ngoten niku? Nrimo. Lah ngene. Ana wali ngomong ngeten. Aku lak gak isin nang pangeran, geni neraka tak pateni mbek aku. Ayo. Lho niku ana videone lho iku. Lah ngeten iki lho para rawuh. Kadang awake dhewe jelasno ngeten iki kadang dianggap gak seneng, padahal nggih mboten. Lah napa apa hubungane? Katakan kulil haq walau kana murra. Mangke nggih wonten, mangke fitnah niku balik ten umat. Lah sing ngetokno fitnah iku ulamae dhewe, wong sing dianggap ulama, sing dianggap hebat niku. Bahaya nih. Oleh apa enggak, kalau tanglet, oleh apa enggak seorang anak
ngilingno wong tuane sing keliru, oleh apa enggak? Asal. Saiki ana kiai keliru terus santrine berusaha ngimutaken. Niku oleh apa enggak? Kan angsal. Lah saiki ana wong merasa bener dielingno gak gelem. Ya kadok bedane mbek iblis. Iblis kan gak gelem dielingno. Rumangsa bener. Hati-hati jenengan. Kono wis zamane kok ngeten iki pisan. Apa sing mboten saged di damel bukti wong jejak digital niku wonten sedaya sakmangke. Apa sing diomongno sak kadang wong iku ngekei aturan tapi dilanggar dhewe. Niku lak kathah niku ngoten niku kathah. Kono aja ngaku-ngaku lho kon. Kon lak ngaku kudu tes lho ya. Darahmu kudu dites bener apa enggak kon niku. Barang wis mari ngomong ngono, haram hukume ngono. Lah iki berarti kan ya wis melanggar omonge dhewe. Kono salamatul insan fi hifdil lisan. Selamat gawe wong tergantung jaga lesan. Niku lho. Sing kula wedeni nggih ngoten niku. Mangke masjid-masjid niku sakniki kata ono majelis taklim, ono majelis sholawatan sak piturute, tapi kadang ada teko hidayah. Kuatos majelis taklim kata tapi ada teko hidayah. Sing disampaikan sesuatu yang ngare wong gegeran rame, terus disampaikan sing gak cocok ambek syariat niku kata. Lah akhir timbul fitnah-fitnah sing dadi sasaran niku umat. Niki lah zaman niku ancen menungso niki ngoten niku lah. Kalau tak pikir-pikir menungso niki ancen mboten saged kados malaikat, ancen lebih sempurna. Lah malaikat itu kan disetel api. Malaikat itu mesti apik gak kira. Gak ono ceritane malaikat goro gak ono. Terus gak ono ceritane malaikat gendaan gak ono. Malaikat selingkuh ya gak ono. Bojoe ya ora, nafsuwe ora. Anjing disetel api. Lak setan disetel elek. Gak ono setan api gak ono. Setan itu mesti disetel elek. Lak kewan niku disetel nafsu. Sing disetel itu pokoknya nuruti nafsu tok. Ya turu mangan ngono tok wis. Ketok wedokane waduh ngono tok. Niku kewan. Lah menungso niki jangkep bare. Sifate malaikat ya ono, sifate setan ya ono, sifate kewan ya ono. Lak kadung ngapik koyok malaikat, kadung gak gelem mangan poso tok iku ono menungso. Kadung wiritan tok, kadung gak turu koyok malaikat, tapi ndelok bal-balan. Sowe. Kadang yo waduh ngelek yo melebihi koyok wamuan, muram-muringan, waduh ngilokno wong sak penake, mikna wong sak penake ngarani wong sak. Niku sifate setan ngoten niku. Wakeh ngoten niku. Sing dituduh dudu wong biasa kadang. Niki hati-hati. Kadang ya kaya kewan bal afdol, bahkan lebih parah teko kewan. Apa maneh sampai menganggap wong liya niku elek, apa maneh sampai menganggap awake gak iso dikalahno mbek wong liya. Bahaya niku. Niki pun nyebar ngoten niki. Menyebar ngoten niki. Hati-hati jenengan. Temriki jelas lak nalika jenengan nglakoni taat nang perintah Allah, muji syukur walam yaro nafsahu ahlan lidalik. Nah. Lak jenengan ancen wis nglakoni sae iso nglakoni ibadah ya syukur wis syukur nang pangeran lan ojo nganggep awakmu hebat, ojo nganggep awakmu top, ojo nganggep awakmu wong sing sae, ojo. Iki pitulunge Gusti Allah. Tapi nalika awan bengi sore niku jenengan nabrak larangane Gusti Allah, ninggalno perintah Gusti Allah, yo cepet-cepet ndang getun, cepet-cepet ndang njaluk sepura nang Gusti Allah, cepet-cepet ndang
tobat nang Gusti Allah. Niku tok tugase jenengan selama dik donya bendina niki kudu ngoreksi awake dhewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Hisapen awakmu sadurunge kon dihisab ambek Allah. Timbangan awakmu sadurunge kon ditimbang ambek Allah. Lah rata-rata nu wong seneng ngisap wong liya, seneng nimbang amale wong liya, tapi gak gelem nimbang amale dhewe. Seneng ngitung eleke wong liya, gak gelem ngitung eleke dhewe. Ngoten. Lah para rawuh temriki lah mangke terjadi sesuatu niku mangke layab kominal Islam illa ismuhu. Islam niku mangke mek jenenge tok. Akeh wong ngaku Islam tapi kelakuane ado teko Islam. Akeh wong ngaku iman tapi kelakuane ado teko iman. Kadang wonge Islam pakaiane jan gak kaya Islam blas. Wonge Islam kelakuane enggak kaya Islam blas. Kadang ono pakaiane ala ulama tapi kelakuane ado teko ulama. Alhamdulillah wis dhewe niki wis saged nglampahi sing cocok nyesuwekno diri awake dhewe ngaji, ngrungokno pengajian maghrib sampai isya. Mantun niku awake dhewe aktivitas lintu niku sewae. Ngeten. Ono dawuh kan khairul umuri awsatuha, paling bagusnya perkara kan tengah-tengah biasa mawon. Intine jangan kudu iso ndelenggene berlebihan niku mboten sae. Dadi wae ngaji, wae nyambut gawe. Nang sawah ya nang sawah, nang pasar ya nang pasar. Niku sae niku. Pokoke runggene dewe-dewe, ro waktune dewe-dewe. Sakniki wae ngaji wis aja digudha mbek liyane. Engko mantun ngaji terserah jenengan nglampahi napa. Ngoten kersane jenengan saged selamat. Karena besok akhir zaman niku Islam iki mek gawe jeneng tok. Malah ana wong niku ngapik-ngapikno awake gawe jeneng duduk awake. Ngapik-ngapikno awake tapi gawe jeneng wong liya. Kadang gawe jeneng bapake, gawe jeneng dulure, gawe jeneng pondoke, gawe jeneng mbae. Sing bener kan lak jenengan ancen kepin dadi apik, ya iki praktekno sampean lakonono apik. Aja ndompleng jenenge keapiane mbahmu aja. Kula niki enggak ada tiyang sepah. Tiyang sepah kula pun sedo. Singen ngaji teng mriki teruse ngaji teng mriki. Duka lak kula mireng niku ngaji teng mriki sekitar tahun 60-an wis ngaji teng mriki. Biyen kula dereng lahir berarti. Berarti sing sepuh-sepuh menangi insyaallah. Insyaallah tahun 60-an. Lah mboten kliru sing kula tingali teng catetan rutinane ngaji niku teng mriki wis tahun 60 pun ngaji teng mriki. Kula ngaji teng mriki disuwun kali takmir. Duduk ojo sampai aku nggawa jenenge abahku ojo sampai. Aku ya aku iki ngoten. Ojo ndompleng jenenge wong tuwa. Aku kepingin terkenal, kepingin hebat, kepingin top, ojo gawe jenenge wong tuwa. Wong tuamu hebat, iya wong tuamu. Tapi lah awakmu gak hebat, lapo gawe jenenge wong tuwa? Isini-sini. Wong tuamu apik, kon kepingin apik gawe jenenge wong tuwa, mboten sae niku. Lah kon kepingin apik ya kon lakonono apik, ngoten lho. Sing apik lak wong tuamu, lak kon gak apik ya tetep gak apik. Lak wong tuamu apik, kon nglakoni elek ya awakmu tetep elek, ngoten. Nggih jan. Wong lanang sing temenan itu duduk iki lho bapakku duduk iku, wong lanang sing temenan ya aku iki ngoten.
Lek sampean kepingin dadi wong apik, ya sampean kudu nglakoni apik. Ojo sampai sampean diakoni apik nggawe jenenge bapak sampean. Ojo sampai sampean kepingin diakoni apik nggawe jenenge mbahe sampean, ojo sampai. Oh mbakku ya mbakmu lawakmu. Nah, niku lho. Wah mbakku iki bendina poso. Senin Kemis gak tau pedhot mbakku. Mbahe sing dijokno. Mbakku lak bengi tahajud sampai bathuke deklong. Iya mbahmu, lawakmu tahajud apa enggak? Wong mau tahajud kok turu terus. Ojo sampai jenengan kepingin terhormat, kepingin mulya, kepingin apik, ndompleng jenenge mbah sampean, jenenge bapak sampean. Ojo, engko niku isin-isini. Tambah isin-isini. Lak sampean kepingin diakoni apik dadi wong apik teman, ya buktekno sampean dadi apik, ngoten lho. Nah sakniki niku nggih ngapunten, gawe karepe dhewe. Kula niki angsal pelajaran singen. Lari mondok niku enggak ada perbedaan. Dadi sapa sing mondok dik kono banake kiai gedhe, banake jenderal, ya padha santri hukume. Kalau anjen mondok ya wis turune gledak kaya arek-arek ngoten niku, ya padha mbayare, ya padha hafalane, lak melanggar ya dipares kudu padha. Wis iki aja dipares iki anake jenderal gak iso, salah ya salah. Pondok niku kan ngoten, pondok niku wis gak peduli kon anjen mondok masih kon anake kiai kon ya tetep santri. Ngoten nggih sami kali tiyang salat ngoten. Tiyang salat niku lak jamaah, ya sapa ae sing dik sok pertama sing dhisik ya iku sing berhak ngenggeni sok pertama. Ojo mentang-mentang sampean. Mundur, aku sing dik ngarep. Lak kon kepithik ngarep ya teko dhisik. Teko kari njaluk dik ngarep. Ono kan ngoten niku. Kathah model ngoten niku. Lah karena tiyang niku kudu iso ndelek awake. Ojo mentang-mentang. Saniki akeh wong mentang-mentang. Karena dikongkon ngoreksi awake jenengan sedikit ambek. Lah sedina sewengi isuk sore awan bengi kok akeh apike syukur nang pangeran. Terus ojo mentang-mentang sampean dadi wong saya, ojo mentang-mentang kabeh iku pitulungi pangeran. Lah ternyata elek sedina sewengi isuk sore awan bengi kok nglakoni elek, ndang tobat. Ndang tobat njaluk sepura nang pangeran. Ngoten. Cekne selamat. Ojo sampai jenengan menyia-nyiakan sesuatu niku seharusnya jenengan manfaatkan. Ojo sampai di masjid. Ojo sampai disia-siakan. Kula niki ada nggih beberapa masjid nggih. Niku tiange niku sing buka masjid itu pun sepuh ngono. Sepuh. Kula dugi niku masjid pun padang. Tiange sepuh. Tak delok niku nggih nutuk-nutuk jidor dhewe. Ambek mlakune gloyoran niku. Pancen sepuh. Nutuke ya gak banter wong tuwek pisan. Dong subuh. Terus melaku lon-lon ten mik karek nyedekno tok. Allahu Akbar. Mungkin wong gunem wadan gak enak blas adan. Lho terus sing teko ndisiki sapa? Wong sing enak-enak gak gelem teko. Lah niku kemarin tuh pujian ngenteni wong kumpul syarat-syarat kloto-latoleh. Napa Mbah? Dereng wonten tiyang mboten apa-apa jenengan komat wis. Nah, begitu komat baru kula maju, baru ono sing jamaah. Kadang sing diremehno ternyata lebih tanggung jawab. Kadang sing diremehno ternyata lebih tanggung jawab. Kadang wong niku gak tapi kuat tapi lebih tanggung jawab. Sing kuat-kuat ngeten malah gak ketok blas. Lho nggih. Saestu niku. Nah, tepakno niku penting niku. Terus malih para rawuh.
sak temene jenengan menawi dadi wong Islam terus di omah mesti ana Quran. Tujuane Quran kan mesti diwaca. Niki contoh mawon lho, contoh. Wong Islam lak gak duwe Quran ya lucu ta. Ana wong Islam kok gak duwe Quran. Lak sampean dadi wong Islam terus di omahe ana Quran. Tujuane Quran itu kan diwaca. Kula tanglet ana wong duwe Quran tapi Qurane gawe pajangan tok. Kata-kata gak diwaca. Sami ngeten. Kula niki lebih seneng kitab kula niku kula salap ten Lebet. Lebih seneng kitab kula niku kula salap ten Lebet, mboten ten ruangan tamu, ngoten maksud kula. Krana kula lebih seneng ngamangke lak mutolaah ana di jero ruang iki ambek. Dadi engko ana tamu gak ganggu tamu. Tapi sakniki kan kata kitab niku ada di ruangan tamu. Lah sebetulnya nggih mboten apa-apa, mboten masalah. Cuma lah keliru niat titik nggih bahaya. Kan kadang wonten niku gawe hiasan, gawe pamer-pameran. Waduh kitabe akeh pirang lemari ngoten. Kathah ngoten niku. Tapi sampeyan tinggal iki sepuh-sepuh biyen niku. Kitabe jarang ketok ana di jero kamar. Kon dipelajari di kamar. Rata-rata ngoten. Lah lak jenengan duwe kitab ya wacon. Belajar ono diwaca. Kula nggak ada putra niku kamare niku morat-marit ancen arek Joko ya. Waduh morat-marit jenenge kitab iku iso ono dik waduh morat-marit. Tapi kula seneng napa? Kok berarti diwaca ngoten lho. Diwaca berarti seneng dibukai gledakan berarti seneng. Mek gak saene gak ditata maneh ngoten gak ditata maneh. Jenengan kudu izin nalika sampean duwe Quran apik tapi gak diwaca mek digawe pajangan wonten ngoten niku ya sami ngeten lho semerap manten model sakniki kan kadang mas kawine niku dihias dikei napa figura ngoten niku terus duweke dibentuk manuk-manukan ngoten ya kadang terus ana peralatan sholat ono ruku ono Quran kadang dipajang di lemari lho gawe apa sing bener kan digawe sholat ruku itu dipajang di lemari gawe apa perlune dikei mas kawin ruku peralatan sholat Quran ono anu perlune digawe lak dilek di lemari yo gawe apa sampe paham maksud perlune kan ngoten asline. Ojo dikei pamer-pameran. Nggih ngapunten. Sami. Dadi wong ojo mamer-mamerno, ojo mamer-mamerno ilmune sampean, sampekno tapi kok usah dipamerno. Ojo mamer-mamerno kitabe sampean, ojo mamer-mamerno kedudukane sampean, ojo mamer-mamerno turunane sampean, ojo mamer-mamerno nasabe sampean. Tak kandhani sak. Punten. Tiang lak seneng nutupi awake terus mboten ngetok-ngetokno mboten ngaku-ngaku niku sewae niku saiki mboten ngaku-ngaku maneh ya njaluk dihormati maneh saniki yo malah diwajibno wajib kon hormat aku iki turunane wong jos ngoten lho kon agak ngurmati aku kon kualat kon gak iso mlebu surga kon. Sebab sing duwe syafaat iku mbahku waduh dheke sing ngekeki hukum kaya ngoten kathah ngoten niku makanya jenengan kudu ngaji temenan jane mboten keliru karo sing ngatur urip niku pangeran ana hukume jenenge syariat sing disampekno ambek Gusti Allah melalui malaikat Jibril ten Kanjeng Nabi diterusno ambek para alim ulama zaman akhir iku mangke ngoten niku. Kadang wong gak iso ndelenggeni lho, sepunten nggih. Sepunten niki menurut jenengan ya napa? Niki kula mawon gak ada pikiran kadang kula mikir lah, tapi dengan ngaji niki mugi-mugi dadi tercerahkan. Pengajian memperingati 1 Muharram.
santunan anak yatim, pengajian umum. Wis kadang ono haflah imtihan, ngoten haflah imtihan macam-macam lah. Kadang itu viral ten medsos niku kadang. Duka bener duka mboten kadang. Lak sampean nggih pengajian ya acarae sing islami. Sing nunjukno kesayan lan menampilkan sesuatu sing pantes. Saya lak pengajian di kuno ono joget-joget dandutan, ketok udele, ketok bukangi, kan yo gak pantes. Di lapangan ono dandutan, acara apa? Acara 17 Agustus, gak apa-apa, pas. Ono dandutan di ngarepe masjid, rupane artis kange mulus-mulus. Acara apa? 1 Muharram, waduh rusak wis. Saged dipaham ngeten iki. Kula nate ngaji dikarak ambek terbang, pantes pas niku. Wong Kanjeng Nabi teko Mekah ten Medina disambut ambek terbang ambek sahabat Ansor, sahabat Muhajirin sing barengi Kanjeng Nabi disambut ambek sahabat Ansor. Tola al badru alaina. Kula sering dikarak terbang nu sering. Anu transit mriki yai. Moga ten panggung. Wah, karak terbang. Ya Nabi salam alaikum. Wong ngadeg kabeh. Pas. Tapi kula nggih nate pengajian niku munggah ten panggung dikarak jarang kepang yo nate. Lah iki apa pas? Ngerti ya ngene. Nggih lak sing jarang kepangan pas wong lanang, lha wong wedok kabar. Ketok wetise terus ono dik sikile ono apa ecek-eceke niku. Terus tung dong tung dong tung dong tung. Waduh surbanku langsung tak coplok ae. Kula nggih nate pengajian niku dikawal kalian dikarak ambek berot niku nggih nate. Wis repot iki. Maksud kula mboten benci, mboten. Lah napa benci ngoten niku? Budaya monggo dikembangno, tapi kudu ronggene. Acara bersih desa selama 1 minggu. Hari pertama bazar, monggo. Hari kedua gerak jalan, monggo. Hari ketiga lomba, monggo. Enak wis. Hari keempat ono hiburan rakyat, orkes monggo. Hari kelima bandengan jarang kepang, monggo terserah. Hari keenam wayangan di kantor desa, monggo. Hari keenam ditutup pengaji. Ya. Gene dewi-dewi apa enggak? Gene dewi-dewi. Ngoten. Oh enggak dicampur. Bingung gini. Nggih, nate ngoten. Kula nate niku undangan dicampur dadi situk nate. Gantian. Tasik yai nggih, kurang kali grup apa? Bandengan. Aduh ngenteni wis. Dadi gak ngaji-ngaji. Nah, niku makanya kudu hati-hati. Terus ngeten, budaya niku angsal diamalaken oleh diuripno karena niku identitas suatu bangsa. Tapi nyun sewu kudu didele dik nggene. Lah kebetulan sing wong ahli budaya niku kebetulan umpamane wong Islam. Yo wae salat yo salat. Wae tandang yo tandang. Wae nyambut gawe yo nyambut gawe. Ojo ndadi tok bendina. Dikei nggen dhewe. Makanya Wali Songo niku mempertahankan budaya niku biasanya diislamkan. Sesajen diganti istilah selamatan. Ngoten niku penting ngoten niku. Lah saiki akeh wong malah seneng melakukan budaya negara njaba. Budaya dhewe gak tapi seneng. Kebiasaane wong kuno gak tapi seneng. Malah kebiasaane wong njaba sing dilakoni. Niku kathah ngoten.
kadang nggih kula nate haji. Kula waktu haji nggawa sangka ireng, nggawa sarung. Waktu niku kula lunga haji ancen gak bayar dibayarno. Ana sing bayari. Waktu niku kula sik dereng mboten gadah napa-napa, sik gak mampu. Ngriya mawon tasik dereng sempurna niku, urunane wong akeh. Lah kula haji niku dibiayai tiyang. Dadi kula haji niku nggih gak sangu. Nggawa songkok putih, sarung atlas niku. Wis ngoten niku kula gawa klambi-klambi biasa, takwa biasa. Dugi mriku niku sarung kula niku diuthiki ambek wong Arab niku. Diuthiki. Hasan. Ngeten. Api no. Api. Kate dijaluk. Ternyata mereka menginginkan apa sing digawe awake dhewe niki. Sangka ireke dijaluk kok. Dijoli sangka sing ngoten niku model kono niku. Awake dhewe kudu bangga duwe identitas. Enggak seneng gawe identitas wong liya, identitas dhewe enggak digawe. Lak ten mriki nggih ana Slametan, ana Kenduren, ana Sepasar, ana apa maneh? Selapan. Ten mriki tasik wonten ah. Niku ojo dilangno ngoten niku. Penting. Kaya berarti jaga, awake dhewe jaga. Sing penting runggene. Wong kuno biyen kan ngoten, senajan ndungone gak tapi teteh. Rabbana atina fid dunya kasanah, duduk hasanah, kasanah. Wa fil akhirati kasanah. Tapi yakin mantep lho ancen lidahe napa malih. Kadang alamine dadi ngelalamin. Iya nggih belajar pokoke mboten disengaja. Terus aja sampai ngremehno. Ayo dipelajari maneh. Besok yusiku ayati ala nasi zamanun layabqa minal Islam ila ismuhu. Ancen nggih. Besok akan datang suatu zaman nang menungso Islam itu cuma jenenge tok. Ya Islam mek jenenge tok, tapi kelakuane ada toko Islam. Ya wonge Islam. Tapi pakaiane dudu Islam. Kadang pakaiane Islam, kelakuane dudu Islam. Wadah ngoten niku. Wa ila yabqa minal Qur'an ila rasmuhu. Kadang nggih Qur'an iki nggih mek ya mek tulisane tok, ya mek Qur'ane tok, tapi ya gak diwaca. Wong kuno-kuno biyen niku lak ganok kegiatan ngaji ngeten iki. Mari maghrib sampai isya nih deres Qur'an. Wah, di omah-omah gumlendang. Biyen niku arek-arek niku lak wis mari asar gemruduk nang langgar. Terus arek biyen niku kerasan di langgar gak mule-mule. Lho nyandi anu paling turu di langgar ngono. Arek saiki gak ono sing di langgar, kerasan di langgar gak ono. Turu di langgar tambah gak ono. Niku. Kula sik cilik biyen niku ngaji ten langgar ngoten niku. Ngenteni ustate niku mbek pujian. Ngerti pujian nggih? Nah, pujian. Wujud kita mbako mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi. Ngoten. Malaikat Jibril menyampaikan wahyu. Biyen hafal-hafalan ngoten niku. Terus diurui carane sembahyang sembarang kalir. Telaten kiai-kiai biyen niku. Barang wis iso ngaji pinter terus mondok pinter. Kiai ini dilalekno. Oh, kiai apa iku ngono? Oh, kiai alif bakta iku biyen, guru alif bakta lho. Kon iso ngaji ya teko alif bakta. Kok iso dilalekno ya napa? Nah niki layab minal Qur'an illa rasmuhu wa masjiduhum amiratun wa yaharubu minal hadyi wa ulama'um syarrun man tahta adimis sama'i min indihim takhrujul alfitan wa fihim ta'udu. Nah niki lho sing kula wedeni to mriki. Masjid-masjid niku sak mangke niku ada teko pituduh. Ada teko petunjuk. Kadang yo
nekakno ulama, nekakno majelis taklim, tapi nggih ngapunten kadang. Kadang isine yo ngelokno rono. Aduh. Wis medeni. Kadang ulama ini ku wa ulama uhum syarrun luwe elek. Luwe elek. Karena apa? Takhruju al fitanu. Karena fitnah niku muncul teko ulama dhewe. Dan kok efeknya balik nang umat. Nah niki lho bahaya. Mana kadang wong sing nyampekno bener dianggap ngilokno, sing nyampekno sing lurusno dianggap mecah belah. Itu repot ngeten iki. Aduh repot. Coba jenengan pikir-pikir ki ambek pun. Kula niku ada beberapa tempat nggih, ada beberapa tempat. Mboten kula sebut kan, ada beberapa tempat yang ngelereni kula ngaji lah istilahnya. Lak dipecat kayak gak anu, kayak gak penak rasanya. Pokoknya kula pun mboten ngaos lah diistirahatkan. Tapi sing kula bikin heran, kadang alasannya itu nggak masuk akal. Alasannya jari kula mecah belah umat, jari kula ngilok seneng ngilokno, terus kula balas, aku ngilokno sapa ngeten. Terus aku mecah belah umat ya apa? Kula ngotenaken kadang. Padahal setiap kali kula nyampekno niku kula wonten dasare, mboten sekedar ngomong. Akhirnya nggih kula walik. Lho sing biasa ngelekno sapa? Sing biasa misu iku sapa? Wonten lho, wonten tiyang terkenal dan niku dianggap suci ambek wong dan niku dimulyakno ambek wong. Tapi lak tiyang bijaksana, senajan nang mungsune nggih, senajan nang tiyang mboten disenengi, lak niku wong Islam, mesti dungane kan sae. Kula menawi mboten seneng ambek wong nggih, ya Allah mantar tiyang niku angsal hidayah. Mantar dibuka atine, mantar mboten mungsuhan kali kula, mantar sae. Umpama krungu lara no, mantar ndang waras, ndang iso sadar. Ngoten. Karo jenengan muga-muga dikai selamat. Dadi intine ngaji niku wau, lak sampean dadi wong sae temenan, iso nglakoni perintah Allah, iso ngedoi larangane Allah, ojo mentang syukurono. Iku tekok Gusti Allah. Lah ancen sampean melanggar larangannya Allah, ndang tobat. Ngoten lho, ndang tobat, ndang jaluk sepuro nang Gusti Allah. Cene gak dadi wong sombong. Al-Fatihah. Oasis Coffee.